Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di keluarga Jaki. Nah, karena Mas sama apa nih, Dimas? Ki mau jalan-jalan sore. Jalan-jalan sore. Jadi di vlognya keluarga Jaki kali ini mau memperlihatkan suasana sore, sore di Desa Kenangarjo. Di posisi ini pembukaan, Neng. Kedu. Ngarep dalan. Neng, aku jenenge Cakro. Cakro. Iya. Oh, beda-beda. Nek kene Kerdu. Ini tak kok iya nak kentongan bareng. Kentongan ini nak gue malik gue pok. Masa gue malik. Yo. Gue iki. Lu biasa nih ngono. Gue iki peringatan. Nenek malik bisa. Gue woro-woro sepatu. Oh, tapi ya kerungu nih. Tung. Nak kentong titir. Gawat. Gawat. Tung. Kayak titir. Kita keluar yang pertigaan lor, pertigaan gang mlebu ning omahe Mas Novi ning Jaki mau. Ki suasana sore hari pukul jam 5 ketok e. Jam 5. Setengah 6. Setengah 6. Yo. Setengah 6. Setengah 6 sik padang ning kene. Sik wadang. Iki arek nganan Bang iki, nganan ya. Nganan. Ning warung Mas Didi. Sampean lah. Mano teh dah cilik. Ini kendaraan Pak Per. Pak Per Supra. Supra, Supra berapa? 2000. Berangkat. Berangkat langsung. Iya nih Rono ini arahnya ngulon loh. Ngulon. Ya. Ngulon. Ngulon, wetan, ngulon. Aku itu ya Raja Wo keluar dari itu. Masa Raja Wo? Raja Wo. Lepas biar rapi ya kok. Oh. Kiri jalan main yang cewek cermatik. Iya. Aku kelabi ini. Start. Oke. Orang kenal? Gak kenal lah. Kayak Mas Dodek kenal. Selian Mas Dodek. Oh, berarti sedulurnya Mas Dodek? Yo, nangker loh Mas, gue dulur gak kita nangker. Kita kuasanya oh kalau sedih guys, gak kayak sedih. Apa nih sih gak? Kita mau mie goreng, gak mie goreng. Kecil kumpul gak lah? Kumpul gak lah? Enggak, oh enggak running running itu kafe ini kayak Pak Ijaki mana ini? Iya pas yang ini Mas, kafe Mas eh? Pak Diti di situ petang guys. Halo brother. Halo kopi Mas jangan sampai dong petang ya? Kopi ya Pak ngedit mungkin yang dia Pak Didi di golek iya yang di top di awan kenapa di rumah? Di rumah aku kamu tapi kan lu aku di rumah kamu lu karo kalau Mas apa yang di rumahku? Enggak oh golek i ya aku mau ngeterno gaya banner gue lo gaya banner banner ini? Iya banner warung warung ini kembang turi ini kembang turi ini buat penumpang yo nanti pecel nak nih kesapan ya nek kembang turi juga nanti. Juga di gue puluh di pecel iya kembang turi panas sih mas kembang turi pecel buat tenang kita go iya kerupuk terus kulup kangkung apa gini gitu dikasih sambal kacang sama tiga dulu paling dia nganggur tak wani sing nganggur nih mati klik nganggur happy ya yang nih pak wani oh iya si sama mas iya gitu iya lo bengi nih sama aku gak kayak mau ngeluruh soalnya karena Mas Topatok aku mau undang. Iya, duluan pirame ya. Oke, pirame ya, pirame. Oke, nanti tapi ngene. Apa? Nanti malam
kamu sama Stopa harus ke rumahnya Cak Sotik dulu. Iya. Karena dapat anmas. Dia disuruh jajak no wong-wong, ada uang 300.000. Suruh ben rame waring Pak Sotik. Berarti teman-teman nanti kan yang sing iso suruh berapa? Jam piro? Jam 6. Kawe kopi iki ya. Jam 8. Jam 8. Ora apa-apa to tamu. Iya Mas Topa, jam 8 Mas Topa. Oh nggih insyaallah berapa. Mas Dorok, Mas Dorok ada? Gak ono, mangke melok menopi. Mangke melok menopi. Lungo ning ndi ngono, ning ndi Mas Topa? Berarti gak mulai berarti. Mulai. Ya mulai. Tapi bunyi. Iya. Sik 5. Iya antri-antri contoh-contoh antri. Gepi antri. Apa? Kayak kopi karo Mas Tommy. Nah, kopi nang Mas Tommy. Soale tamu. Soale tamu. Kopi ini nganggo cangkir. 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 Sabar. Mas Topa itu jauh-jauh dari onoe nang Kenongerjo dianggap keluarga sendiri gitu. Toro anu pecah gak, Mas? Napa? Toro nang desa kene. Pecah. Kan padha, Mas. Iya, omongannya padha lho. Padha ya. Terus tanya lagi, Mbak. Masalah cinta. Iya. Cinta jelas. Dia Mas Topa, salah cinta lagi. Salah cinta alhamdulillah. Jok. Kok iso jok pitau iki? Iya, Mas. Iki kan kita dok. Aja pi lainnya. Kok nek offline? Oh, offline. Oke, iki rencana mau kemana? Karo Zaki mau kemana? Jalan-jalan. Iki cara-carane nyore. Nyore. Yo dadi vlog ben ora ning lingkungan opo. Yo. Karo tak main duduk suasana sore bisa kenal Rejo ngoten tipe ning para pemuda para danyang lembut ning kene ya ini mampir iki lho ning Mbak Devi pundi Mbak Jinani dalemi 11 kok Mas berarti ngelet mboten let iki let satu maksud tingkat e takut terus Terus piye? Takok. Bingung aku pen takok. Piye Mas? Kopine Mas Tomo takok kok bingung. Pas. Nah, seru pas sik. Pas gak pas iku yo karo sing rasane soal aku lagi iki tak kok tak ukur juga wis. Manis ngono. Manis ngono. Tanggu wis pas. Kopi. Tanggu wis pas pokoknya. Mas Tomo pun nge-vlog. Wis nge-vlog urung. Iki sampean iki. Oh. Dengan Mbak Devi. Besok. Tapi mau di-upload. Oh. Iki mau awan. Aku dolan ini Mas Figa doyok tiba-tiba timbangan. Mas Figa tinggal di Pasuruan sama keluarga. Oh, tak keluarga. Pasuruan. Nemukan pembukaan mau ki ngomong kene. Iki nyepil suasana sore. Kita diduwi lur ya. Suasana sore jam 5:30. Joko nikahanane. Di depan warungnya Mas Tomblok banyak orang. Podo nongkrong, podo ngobrol-ngobrol santai. Ya ora. Iki suasanane podo gunaku ya. Podo gunane. Ya. Oh, tapi ning kene adem ya bunyi jadi. Ya podo. Podo. Nek awan panas ya bunyi adem nek tiga ini. Leng ngarani bediding. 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 Piatine wong yo, hawa adem. Yo, adem ora kaya biasane. Menusuk tulang ademe. Yo, mae wong sepi. Lah ndi sing nggone sianu ndi? Apa? Ngene Mbak Devi iki. Iki Mbak Devi lagi nge-vlog iki kok terangane kok omahe Mbak Devi. Ngono iki apa sih ya? Isi jes dulur, Mbak Devi. Isi. Ya aku kan Jawa yang ngono-ngono ya, Pak. Orang Jawa ya. Jawa. Ibu dulur enggak saya iki. Ya. Mbak Devi omae tingkat, Lur. Lagi dek yang anu nyelap anu pada kaya sambut. Oh, usahane iki gilingan. Ya kaya cecen-cecen opo mulai cecen. Dene samping iki selep. Ya, kan ya misalnya. Selep seger iki. Iya. Di samping iki? Ki ase sapa? Iki ning omah iki. Nang sing samping iki. Oke, omah wong. Omah sapa? Iki gue timbangane adikku, Brina. Timbangan. Timbangan. Apa jandu? Hah? Apa jandu? Iya. Ya sebut timbangan tak cilik. Lah iya. Sing
pengen nyelat muni Mbak Devi iki pokoke dolan ning kene. Dek, dek omahe Mas Tommy. Nggih. Lep. Di promo nih. Betul. Betul. Iki bikak ning omah wae bloke ben metu. Di kuasana. Wah, kuwi manuk Sriwiti lur, akeh tenan lur. Tingkat iki Mas Dito. Kuwi swara cicit-cicit iki Sriwiti ya? Iya. Iki wis adzan iki. Wis adzan. Dadine gandeng iki wis magrib wis adzan dadine vloge keluarga Zaki ditutup sampai di sini, disambung lain waktu. Aku karo Zaki berserta warga-warga Kenorojo yang ada di sini nyuwun pamit. Akhir salam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.